Sedegan. Tari bumbum. Bumbung. Bumbum. Bumbung ya bumbum. Aretan.
Kerajar. Kode koplake ya. Iya. Awas. Bumbung tadi. Tari bumbung lo mas. Bumbung. Awas yuk. Hei. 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 Asik. Arek edan. Rembang. Kowe iki joget apa? Wedok iso kaya ngono lho. Arek wedok iso polahe kaya. Iki anake sapa? Sabar ya, Le. Dadi apa? Jaran goyang ya, Nduk. Jaranan goyang iki mau. Ora enak nane, jaran goyang ngono tok ae. Jack Low. Oh sindane sing lenga wangi kontrole biru. Hei, Rembang, tak tembapok. Idelok para ngalim para ngulomba cangkeme kok. Ora ngono. Botole. Botole. Lah piye to? Lenga wangi botole biru. Kok tak telepone Pak Bogi lho engko. Ben dipanggil engko. Lah, lak ngene lak enak ta. Ibu. Urung mari to. Hah? Nyanya iki. Urung mari lek nari. Urung. Urung iki tabuhi. Teko nguncali kembang. Urung nguncali kembang obah ae iki. Sik. Sik iki ben kene ya, Mas. Iya. Sik. Pelajaran. Waplok. Tak kaplok. Kowe iki wis kotange rupane kaya ngono. Kok iso ndek burita mbok gowo? Aku nyileh mau teh Bu Rita Sugiarto. Dudu kuwi. Kalau kotangnya di meja, mejanya yang arek kocelok. Kok gitu. Wedi celok ben kene sih. Nesuwan. Lah mbok aku dhewe ya lali yo Eyan. Urung Jaranan. Iya, awas. Masalah batinnya. Apa kabar?
Arek gendeng. Kok iso biayaan kucinge item piling sak gete lho. Arek etan. Eh, Nduk. Untung kucinge ra wader mau. Ora lho. Jenenge arek geblek kok mbareke kucing liwat. Lah iya. Sik mu aku elek elek elek. Neh. Abiang abiang. Dibaleni. Ampak ampak yororik setasion. Ampak ampak yororik setasion. Langoi botole biru. Iki lakon apa? Jadi kita jadi gini. Aji janya. Maerowati. Hei, dadi apa? Kok iso Maerowati moro-moro. Seliramu wis nyala endah marang selirane aku. Eh jaran. Ana ing kraton Gua Siluman kono kae aku pas ngarit. Ki dadi apa? Kok iso ngarit barang kuwi lek damar wulan? Damar wulan. Aku eling nalika aku cek lancing golek rasa. Kowe ngejak janger-jangeran. Ngejak janger-jangeran. Oh. Peng piro sunat mule? Manut marang kakang Panji Zulung. Ogah kowe bencong. Aretan. Alah bencongi nesu, ye bencongi nesu. Bencongi nesu, bencongi nesu, bencongi nesu, bencongi nesu, bencongi nesu, bencongi nesu, bencongi. Ya bencongi. Eh, Mas tolong Mas perkosaan Mas tolong Mas, tolong. Isina kowe iki lanang bencong. Lah terus kowe apa? Aku ngono asli. Asli apa? Asli waria. Lah kowe padha bencongnya. Tapi kan aku mbiyen sunate ning Pak Calak. Sing penting kan aku berkumis. Ala berkumis wong sunate cokok ning kiri ae lho. Lambemu. Kowe iki aja ngelek-ngelek aku, aja ngelek-ngelek aku. Iya padha bencongnya rasa ngelek-ngelek. Saliman. Kok gak koyok Rian karo Handoko. Tapi rempong. Dalem. Boti sing mburi ora trimo awakmu ngelus-ngelus copok mau ora trimo. Boti tak cipol aku brengos sing nyokrok-nyokrok. Lah kowe sembrono. Tapi aku cinta ning arek kene areke dodolan. Dodolan apa? Dodolan apa? Dodolan cimul. Cimul ki apa? Cimul kuwi lho. Kuwi lho pentol kuwi lho. Cilun. Heeh. Jenenge Mas Edo. Jenenge Mas Edo arek darah kene tapi sayang. Sayang nyapa, Dok? Banci pisan. Lambemu, moso ego banci. Alah, iya ndek ngi ketemu aku kok. Gak ngawur rek, iku lho gantengmu aku wis diwe jajan. Pong. Dalem. Mburi sik duwa-wa. Mas-mase mau njaluk spesial kowe. Lah jarene kon njaluk awakmu. Awakmu. Jarene lagune mau apa, Mas? Mangku bencong. Mangku purul plak. Lah nek kene bencong kabeh iki, Mas. Endi? Aku karo awakmu. Berarti Mas termasuk bencong. Bencong. Wis ngerti bencong kok disawer. Tuan rumah aku gak nyawer kok mentolo-mento. Lambemu nyet ngene iki ngisi-ngisi aku ya. Aja semata-mata dadi wong seni kuwi mau ngomongne duit dan duit. Aku ngene iki lho wong sampean ora ngerti. Sing ngisor biak biuk nduwur telu ki lho ora dipikir ket mau. Ora masalah. Isu ngono ora masalah. Siji loro telu ra duwe tanggungan sedangkan tanggung aku akeh mekar NBK Syariah BRI. Tak aplok. Padha sapa banter ki mau. Alhamdulillah. Alhamdulillah makasih. Delok seneng kena engko tambah bayar tarif. Delok iki palsu. Delan palsu. Aja ngomong palsu. Iya sih. Ya Allah, dicelok Pak D lo kowe. Mosok burita gak nyawer. mau sare ae kurang 18.000 ngkut tambel tombok renteng lo iki kok. Lambemu wis diwe 50. Ya sik to, Mas. Ayo ra wis perang. Mesakne sinden sitok iki lho.
Iki tanggungane sik akeh. Bayar kreditan mobil. Ayo. Tomok iki. Iya iki Mbak Rempong. Iya ya Mbak Ahmad. Wis wedok celukane Ahmad. Beda karo boti sitok iki bayaran kreditan anakan. Ayo. Nyapa? Maku bencong jarene. Mangku bencong ning jarana. Asik. Demok pupu sampe munggah ning Semeru. Mangku purel tutup penggawean. Aluwe penting mikir no masa depanku. Kowe wis lali omah ora uli-ulian. Asenengane dolane karaokean. Gandengi penyanyi ora cukup siji. Cekelane botol polae kaya wong tolol. Dok Rempong. Rempong. Dang balio ning oma bojomu wis ngenteni. Ajija. Ora popo ora. Sapa? Di seneni. Penting kowe jujur. Ayo joget. Ayo sama tante, sama tante. Ayo mas joget. Hey. Aku wis nate kondo awamu. Ojo terusan begitu. Sumpah o janji karo atimu. Siji loro telu. Mangku purel ning karaokean. Anda mau pupu sampe munggah ning Semeru. Mangku purel tutup penggawean. Luwe penting mikir no masa depanmu. Kowe wis lali oma ora uli-ulian. Senengane dolanan ning karaokean. Gandengi penyanyi ora cukup siji. Cekelane botol polae kaya wong tolol. Aku wis nate kondo awamu. Ojo terusan begitu. Sumpah janji karo atimu. Siji loro telu. Mangku purel ning karaokean. Anda mau pupu sampe munggah ning Semeru. Mangku purel ning karaokean. Mikir no masa depanmu. Mangku purel ning karaokean. Anda mau pupu sampe munggah ning Semeru. Yeay. Mangku purel tutup penggawean. Aluwe penting mikir no masa depanmu. Sama-sama saya. Dok. Ya. Yeah. Dok. Jaren jaluk saya. Mas, ripek gedang, ripek telok. Ripek gedang, ripek telok. Ning buri duan, ning buri ning apa? Sing penting roto ya, dok. Ning buri ning apa? Ayo, di perahu layar balik, dok. Iya ndok, iya ndok, ayo ndok. Perahu layar, balik.
selera banyune segoro. Anglian numpak perahu layar ing dina minggu ke pariwisata. Alon perahu ne wis tengah dagu-dagu anju pindelah. Ora cemu-cemu karo mesemuyu ilangake rasa lumra lesu. Ade jawel mas jebol wes sore mitikal opo katon ngawe-awe layong gane becik balik.